jenenge batur polane kok ora karo-karuan. Jenenge wong wedok iki ya mbok aja kaya mangkono kaya. Enak lho yo. Kok nek enak Gusti Ratu. Nyuwun sewu Gusti Ayu. Yen aku nyawang kowe kabeh padha tetembangan lan cucuk yentan. Kados Aku mongso seneng banget. Nanging ora ngerti sing tak rasa. Nganti sliramu tak bradat tak boyong ana ing Kadipaten Boto Salibat. Tetani aku tresno kowe kencanamu. Kowe tresna marang aku. Ora kleru. Kisah. Lagi wae aku ketemu marang kowe. Kowe iki sejatine sapa aku ya durung mangerteni. Lha kowe wis kandhake tresna marang aku. Aku Bupati Panji Wulung sing ngrenggani ana ing Kabupaten Boto Salibar kene. Bupati Panji. Apa kowe ora mangerteni? Yen aku iki duweni garwa. Lha kowe kok tresna marang aku? Kondang-kondange wong lanang wiyen wis bisa ngrebut marang bojone liyan. Mula ing papan kene gelem ya tak bojone, ora gelem ya tak prawasa. Ora. Terus Aku wis kagungan garwa. Aku tresna banget marang garwaku. Aku ora suti yen tombok pek bojo. apa kelakon ing papan kene aku bakal rudo paripeksa marang sliramu. Aja. Yen pancen kowe tetep kukuh bakuh ora gelem ngladeni marang Bupati Panji Wulung iki wong sing kulino sabar bisa sugal kulino. Yen pancen tetep kukuh bakuh apa kelakon ing papan kene tak prawasa Kim. Aja. Terus rasa marang aku. Kowe becik aku dikondurake wena praja Majapahit Panji Wulung. Kencana wungu. Apa sing dadi penjalukmu bakal tak usadani. Bakal tak paringi, tak wujudake. Apa penjalukmu waton ing papan kene gelem ngladeni karo aku? Apa sing dadi penjalukmu coba? Ya. Panji. Kowe nekat banget yen to arep ngepek bojo marang aku. Mergo saka gedene rasa tresnaku sing tumanduk marang sliramu kencana. Aku gelem dadi bojomu. Waton. Aku kepengin banget kok tanggapke tonton. Sing aran Ledek Lali Jiwo. Tanggapke tontonan sing arane Ledek Lali Jiwo. Iki uga kalebu ledek-ledek. Nek anggere segini iki ledek iki lodok kabeh iki. Nek cara nggonku kae ledek nek cilik-cilik karo mati niki jeneng ledek. Nek sing gedhe-gedhe iki wis klebu lodok kabeh iki. Ya, Nah, ning caramu. omah ya iki. Nek iki ora gelem. Oh, Goleke kudune ledek Lali Jiwo. Ya, ini. Saya tahu Gidir. Ini. Nanti kau karo. Sang Cita Ratu Kencana Wungu saguh dadi karo aku nanging dene penjaluk. Jaluke ora Mas Icis Raja Branara ning kudu ditanggapke Ledek Lali Jiwo. Napa wonten Gusti? Nah, anane njaluk mbok menawa ing jagat iki ana. Rak kaya ngono kencana. kaya ngono. Kula sawetara padine. Oke. Kula paring upati. Ya, ndake. Setolan kowe ya, Bidir. Sih, Bro. Wis ketemu? Sampun. Endi percaya? Mriko. Ledek pun.
tali jiwa apa bener? Kaya praptane pawangan iki. Pancen bener kaya ngono. Nanging dibuktek. Oh, kaya ngono. Ya, Kok niki ditanggap boten? mergo kabeh mau minangkani calon garwaku, Nggih. gelem dadi bojoku utawa garwaku ning kudu ditanggapke ledek tali Oh, jiwa. ngoten. Bener siliramu? Nggih, leres. Tanggapamu pira Supengim? Lah niku kali ngeten, kula niku enten rong versi. Sing versi pertama. Nek kenal kalih boten niku regane beda. Oh, nek wis kenal, Regane beda kali dereng kenal. nek wis kenal pira? Nek wis kenal niku 30 juta. Nek urung kenal, 50 juta. layak bengi ki mung ngetro kowe tok. Kok ngoten? Lah nek ora, Sing dadi tangga ya, boten. yen panjen kabehmu wis pakaro mapan kene ayo enggal diwiwiti ledek tali jiwa. Oke. Gendenge apa? Lah kok diomahi ora? Alah kok tak bagi separo. Ayo jaluk gendenge apa seto aku mitir. Aku yang beli joget. Isi apa lho? Iya, gendenge apa gendenge? Lambang, jaluk gendenge apa? Lho ketuane, sampeyan iki ketuane ledek. Oh, ayo bener. Kalah main to, Pak. Ledek ayune kono iki larang. Teto Tir, jaluk gendeng apa kowe? Lo manut. Wah, waru doyong. Waru doyong. Landong waru doyong. Cocok. Ah, ayo Tir, to Tir. Ayo main joget. Moga. Iya. Buntute irang aku wis tuwek Ayo Pariana. Aku yang Meneng bae iki lho. Mengko sing Pak iki sing kudu. Aku cek Ya, kedah. Ayo, barian mo. Iso aku ya masalah iki ra iso piye. Ora iki takon opo kok sing nganggo sepatu barang iki lho. Aku nih, ya. Tembok dong telonet radio yen ora jengking ora Anda semoro. Iki lek ada semoro.
Iki kancaku Facebook iki. Iki kancaku Facebook. Oh, orang ngipi orang ngira ketemu kalau kanca Facebook. Iki Lho sampeyan iki wis tuwek kok ya ngerti Facebook bae. kene diomong. Ujang re. Ayo gampare aneh ha. Aneh. Iya. Aku jah iso. Sik ngengkel. Jah. Aja suwe-suwe lah mikir. Setelah bengi. Wah. Suwan lah mikir. Lho iki lho. Monggo dhisik. Sampeyan ngomong ana petek mangane kene kok disawan kene buka petek. Ayo, Duk. Pripun? Iki Sing dilanjut ngomong apa wae. mboten? Sing tuwek tak ngetutno ae. Oh nggih. Iki ngersake napa? Dir. Guyu ae. Ijene Bram. Sampun. Pun. Sampun. Lah sampeyan iki urunge separo kok Wis. nyerah. Nek wis kok. Oh, ayo opo iki? Salange angkleng. Der. Sinten iki, Pak? Ngomong banget kok bodo sing nanggap. Rono. Dinak koncar. Sawangan sing dadi ronggeng lali jiwa kae mau anakmu Anjasmara. Gara-gara kowe, gara-gara Bupati Panjiwulung nyolong karo Kencana Wungu sing dadi korban anakmu ditunggung karo Sunan Prabu Brawijaya Damarwulan. Saiki Kodar piye kodar? kowe kok iso gara-gara nyolong karo Kencana Wungu perkarane apa? Lah iki ra ora karepku dhewe to, Car. Karepe sapa? Ana sing kongkonan. Sing komponan sapa? Ojo kuwi. Gawean oke tak bali sik aku ya. Lho. pamit. Pun pamit aku ki sing ana sing kongkonan lali ya kuwi. Dasare apa? Dasare mergo aku kepengin mateni karo Brawijaya. Kok kepengin mateni Brawijaya? Brawijaya salahe apa? Mergo Brawijaya ki mateni karo dulurku lanang. Dulurmu lanang sapa? Dulurku lanang kuwi Damarwulan. Mergo aku kok ngene iki disejarahi karo Lo Gender. Nek dulurmu Damarwulan Dipateni karo Brawijaya. Lah ya loro ati ya. apike cah. Wong ya ana ya ene kok isih kaya ngono terus. Sampeyan tak wene ngerti. Jane piye to, Car? Damarwulan ya Brawijaya, Brawijaya ya Damarwulan. Tak jane pengadilan ning ojo kae. Ayo. Repot pripun? Sik. Ing atase ngadal pincak wae iso mangan warang miber. Ya ta? Mosok menungso kalah karo Pangrikadaya. Bersale kok jenengan. Golek cara, golek urip, golek rike wong ojo mangan. Ayo monggo. Good night.
timbalan kula. Nalika semana garwa kula diajeng ayu kencana wulu alis saking taman wonten ing Kraton Majapahit. Nanging ing wekdal sakmenika diajeng kencana wulu sampun dumugi wonten ing Kraton Majapahit malah kaporo. Yayi Anjasmara lan panjenengan Bapak. Kula rak sampun netepi janji kula. Kula pun janji durung nganti subuh malinge pun kecekel. Niki lagi jam 1 seprapat pun kecekel kok. Sampun kecekel. Nggih. Lajeng sinten ingkang wantun Guratmaka dhateng garwa kula diajeng ayu kencana? Bupati Mbata Solebar Panji Wulung. Yo, perkawis menika kula borongake kalih sinuwun Prabu Brawijaya monggo mangdangu Bupati Panji Wulung. Bupati Kadipaten Mbata Solebar Panji Wulung. Nggih, kula kanjeng sinuwun. Yogene ngapa sliramu iki mau wani dusta marang garwaku diajeng ayu kencana? Nggih. Jadung deduwen kathah menawi to sedaya pakartinipun Bupati nggih Mbata Solebar kula piyambak menawi sampun wantun nidra dhateng teng garwa panjenengan kencana wungu. Awit sedaya kala nggih enten dadakane utawi wonten sebab lan musababe Sang Prabu. Banjur sebabe iki mau apa? Sawetawis kula tak crita iki. Kula niku ora gadhahi sederek utawa kadang. Lah sedulur kula niku jeneng Damarulan. Nah, mongko sangertos kula Damarulan kok nalika semanten suwita ing Majapahit. Ing parandene mataun-taun boten pinanggih kalian si Damarulan. Lah, satengah margi kula pinanggih kalian sing jeneng Lugender. Nah, cerita nek Damarulan iki dina mati, matine malah ora dipundhut Gusti, nek dikirena dening liyan. Lah kok takoni, sinten sing mateni? Brawijaya ya Ratu Majapahit. Lah nek kula niku kadange, kula sedulure lak lara ati, duwe dulur kok nganti dipateni liyan. Lah, kula nganti rewa-rewa niku sing dalangi nggih Lugender. Ancen utekmu itu gethuk. Kula tak crita riyen nah. Ya, Kantos kula wani nyolong kalih garwa panjenengan niku ora kangge dadakan kersanipun kula saged pinemu kalian Brawijaya Ratu Majapahit. Pancen pengen males patine si Damarulan kadang kula wau. Niku ngeten nggih jlentreh. dadi kabeh iki mau nganti kowe wani dusta marang garwaku diajeng ayu kencana wulu sing dalangi Lugender. Leres. Paman minah koncar. Dawuh kula menawi sampun cetha yen to Dipati Mbata Solebar menika ingkang dalangi Lugender. Lajeng kula kados menika. Ah, tak cetakno. Nggih. Ben gamblang, ben cetha tur paham. Nggih. Kowe ra duwe jurus Damarulan lho. Leres. Sing matene Brawijaya. Ah. Kowe durung ngerti Damarulan. Damarulan sinten? Damarulan ya iki Brawijaya, ya iki dulurmu. Iki. Punten mereka tingkatan. Lanang kula niku pancen baguse kados ngeten wae. Kula kabeh ki akal buse Patih Lugender. Nika garwa panjenengan Ndara Ayu Anjasmara direwangi rekoso barang ledek. Mung bot-bote kepengin mbuktekake nek Anjasmara ora salah. Sampeyan tampa napa mboten? Nek mboten ditampa, nggih ditampa wong liya. Barang ledek ayo, Nduk. Boten, Paman. Ayo, Boten, Paman. Paman minah koncar.
Roh, long lanang ora gemaruan, Roh. Paman. Ya kowe kudu gelem-gelem ya Jasmara. Rasiko nek baju bagus ya ngene iki lho. Nek kowe ora ditanggono karo Jamarulan dadi PK. Sekarang aku jadi PK. PK ki apa? Apa? Pemain ketoprak. Masang PK sing pemandu karaoke ora. Sampun paman. Sampun. Dia jenengan Jasmara. Jasmara mriko sampun pejah. Nah, Boten wonten Jasmara. Enek elung nggih kali jiwa. Kok tak golek wong kene ae. Gelem tresnani kula. Aku jaluk pangapunten Cak. alah krogel-krogel kaya perawan semengit kae. Aku jaluk pangapunten. Jika Mas, Siramu mari pangapunten. mesti ki mawon awit kula mriko terus. Lah kok emoh ki terus piye coba? Nih, Hawane adem-adem kok emoh. pon ngeten Sinuwun. Kados pundi Pak? Perkawis negara sampun rampung, perkawis keluarga garwa panjenengan menika sampun wangsul, perkawis sedulure sampean nggih pun cetha. Kula niki tak tata-tata kalih Oke. Panji Wulung langkung rumiyin. Nuwun pamit nggih. Kersane Mas, ngerti, nggih, jebare nggih. mojo Nggih, pae. nggih, nggih. Ayo. Suwan Kanjeng. Isana, nggih kula ora jeneng ingsun tabuh marang sliramu lah. Nanging yo lagi sepisan iki ingsun lagi mangerteni jenis. Nggih, tenane sapa kang dadi aranmu lan sapa ngendi papan gunung? Nami kula Supeno. Supeno. Nggih, kula tiyang kabur kanginan. Mboten gadahi griya. Oh, dadi tenane iki mau Supeno ora duwe papan gunung. Nggih, Nganti kowe iki mau lumebu ana ing kraton Majapahit, duwe wigati apa? atus pedamelan. Golek gawean. Nggih, Apa paitanmu nganti kowe iki mau golek gawean? cengkir. Cengkir. Nggih, Cengkir kuwi mau apa? kenceng pikir kan. Kenceng ing pikir. Yen pancen kowe iki mau golek gawean, aku kepengin dangu marang garwaku. Yajeng kencana. Kados pundi kan? Iki mau ana pawongan saka Karang Pradesan jenenge Supeno bakal golek gawean. Kamangka ning Majapahit iki mau wis gak ana gawe. Oh, ngat. Jenengan nika pinangka sesembah. Kedahipun ngayomi dhateng kawula. Lare menika lek nggih pados pendamelan. Mengko wong golek gawean ki mesti butuh duit kanggo mangke. Lah iki kersanipun to dipun tampi kemawon. Yen panemumu piye? Lho. Ayo. Gusti Sang Prabu dipun tampi kemawon. Adaanipun tiyang sakit bisa menika rak tiyang jujur. Mesaki yen to boten dipun tampi. Kok jadi kudu tak tampa. Yen kowe piye, Anjasmara? Puntun dalem sewu sinuwun menawi to pemangku kula sampun ngantos dipun tampi. Awit menapa? Wonten ing kraton Majapahit menika nembe kemawon ayem lan tentrem. Kula muwatosaken injih menawi to lare saking dusun menika saestu kepengin nyambut damel. Menawi to namung badhe dados trik sandi pados karinggianipun kraton Majapahit lajeng kados pundi